tidak kai. Napa nak ya? Belum sih matang. Orang dah matang ngomong. Langsung mana ini? Okey. Langsung mana? Oh, cok, pakai puklek ya, tak pakai nanya. Los! Dia tak tahu. Ayo! Oh, no! Rana sing mateng nih! Wow! Gagah! Kesel ya, aku udah ngisar kok. Benda mangan aku kok. Udah, ya, aku. Dah, pake main juara, belum mana? Ngomong kok. Kau sama tengah, kau suruh temtah. Tak ada, weh, menek-menek rantun kok. Sese, tak. Aku harus mateng, tak. Oh, no. Tak, mateng. Tak, ini rek jambunnya lu tuh bunder. Bener nih, entah loh, tak pangan aku. Kayaknya rajian ya, tak. Ini ada raja abu, no. Durian. Dan melon. Weh, tak. Dondong ini, ayo dondong. Berarti gue jambu rasa dondong. Sese, aku harus jambu mateng. Ngisor lho, es bolo. Jopur aku nih. Ya ih. Lho, jambu nih. Lho, rak wireng-wireng ini. Lho, cepangan. Mateng iki, kematangan ini iki kancaku ya stok ya kematangan ini. Masak mateng ireng. Wah, dipangan. Enak. Oh, rambut pangan kuwi. Rambut pangan kuwi kok. Lah, rambut pangan. Jajal yo. Yo. Cukruak. Akos. Wah. Wow. Rambut mateng. Mateng lho. Ika. Mateng. Kok terlalu dos. Bah. Bah. Rasanya merinding ya, tak? Iya iki. Aku jeng dong. Oh nih, jeni kok. Tak kira-kira man jambu terus susun. Karo. Oh no. Kok enak menunggu men. Oh, tipuran no. Aku asline iki jane yo wedi. Dono, lu kok babak no? Apa ini sudah ada kabeh? Oh no. Ini tidak ada penunggu nih. Sek, tak. Ki ketoke ngguriku kaya anak makhluk halus iki. Ya ben apa to? Rincing-rincing iki apa iki? Ngguriku kok. Lho no. Diau iki. Iki kan tempat kuburan anu, kuburan macan. Kewane Pak Lurah. Masa anak macane tenan. Yo. Ini orang ayo ya. Eta penedita. Tadi. Ya Allah. Tak tolongi tak. Opo demang ireng-ireng. Banter. Apa kuwi? Christian Maseko. Oh, oh saiki maning Manchester United. Oh, iki lho kanganku kuwi. Kandani kok. Itu. Iki kandani ngayo. Meneh, Kai. Mbuh pintu anyaran. Apa kene lho, kene lho? Kenapa? Anu. Ya mau tutuk macan. Macan apa? Macan birong-birong. Macan birong apa? Birong mentok, blirong. Birong. Birong, birong ini macan apa? Sing warnane kuning yo ireng ireng lho. Ndak enak. Enak. Rene. Macan warnane apa? Macan warnane pink. Gak enak kuwi babi kuwi pink. Lho pink yo bro, gak yo bro. Saiki macan terbaru 2022 iki macane rupane pink. Ora tak percaya aku macan-macan ning desa nek macane rene. Ayo. Endi? Ning
sore jabu lho. Sidoan buburan matane Pak Lurah. Masuk iya enak. Enak aku bulane. Seperti bulane matane Pak Lurah. Di apa nih? Buran apa? Matan. Wani ora yo matane. Wani ya? Ora wani yo. Enggak. Walah, mang kadang aku jeneng ngono sitok mang. Sopo? Pino. Piye parani? Aku jeneng ngono. Ayo mar aku terno. Emoh kok wani. Iya. Kadono ning sore jabune Pak Lurah kalu. Endi? Nek urutan ning kono adu ngono. Iya. Ayo aku terno ah. Awani yo. Terno sing kok agek mlayu. Ah, yo. Awani aku. Ayo loro yo wani prawe. Wani ya? Loro ayo. Kok kena balik kowe ra wani. Ayo kowe ndang. Ya tak balik yo. Ra wani. Dene timang. Iyo, wani pra yo. Wani. Wis pan macan piye? Lawos. Ning dolane kok macane manut pra aku. Manut ketoke. Manut wani. Wani. Ayo budal. Ayo. Iya, bener. Jiro. Duh, Rene. Dororo. Iki lah. Iki jenenge nek setane di. Salah ora nek apa-apane ini kok. Ane nek iki. Dolan aku berani yo ndi. Ayo, jare butak meng ning kene iki nek. Nek jabu mateng. Matan. Nek matan ngene nok. Bibi botak paling gue. Eh, makan. Iki apa iki ireng gak enak iki. Enggak jambu iki ya? Yo. Ketoke. Makan. Ngeri, keterangan iki. Yo. Iki cah. Kok wedi ora? Wedi. Oh no! Yeki! Yeah, donkey!